Ketumplek meh. Iki kula ketangen. Alah ya. Wong digarap kok urung kok numplek. Mas. Aku jaluk bali. Kowe kena bali. Nek kudune ninggali. Ninggali apa? Duit. Aku ora butuh duit. Kalau kowe ora butuh. Ali-ali. Ali-ali aku ya ora seneng. Lah terus yang kok karepe iki apa? Pokoke sing selawase urip. Mbok gawa ngalor ngidul. Ya. Sing tak gawa ngalor ngidul ki apa? Yen kowe kandhaku iki mbok dicetake. Alah aku tuwa wong nganten anyar. Lah wong aku dhewe iki ora ngerti kok malah sampean maksa. Jare. Lapo jare? Klambi. Sak jerone jare. Karep. Ulat. Sak jerone kulot. Apa? Wis to. Lep ya. Sapa manis kaya sira. Aja.
Mantuam. Lan aku bojone. Kowe bojone. Kowe dihapusi. Dihapusi piye? Sriwedari wis ora prawan. Ora prawan Iki dan mau piye pancen ora prawan mergo dadi bojoku. Dadi bojomu lamburu mbok icipi ya. Wes ada sapa? Wes dicicipi. Wes. Wes. Kowe ora trimo? Ora trimo. Ora trimo. Nek kowe ora trimo, iki lho. Rahmat preman Bantul. Kowe maju tak gacoki dia. Preman Bantul. Kuwi anake Ki Sentanku. Sama-sama ngerti aku. Undange anjen kaya ngono. Mula le bareng-bareng ayo. Ora ning ngene wong tuwa. Kaki umurku mobil itu kok dadi bulan nurune wong akeh wong sak kampung Bantul padha desa kabeh sok pakartimu wong ing prawan sing dadi korban ora tak wong mau padha bubaran perkara kowe Romat Bondo teh. Wong aku ki dongo tumenggo. Ora kartosku. Nyatane aku dicul karo anakku dhewe. Omah kadol. Kampung kadol, Tegal kadol. Ora kanggo nutup utangku. Luwih becik aku musuh simbokku kok mantan. Pare mau kuat wong Gusti. Agen pungat padokan kados kangen Gusti. Kadok kapon kare anakku. Anak-anak ini kau jual menunggu ini malah dibogosok balik ini sosowidahnya wong tua sebetulnya wong teko-tamu lakukan seorang laki anaknya kok berposa Iso meneng apa ora? Oh ngecek kaya kiri emiun. Tuwek barang wakian ngomong ae. bola balik kowe Karo aku. Meneng ae kok. ini wong teko gendut donake utang jare kowe ngombe ora bayar malah ngamuk ing pangun Sing ngono sapa? yo toko separo sing do kok geti apa Tangga ora usah digatekno. Tangga kuwi wenan keplo ora wenan tombok. Omongane wong iku gatekno la apa. penjune ning kampung bareng ning alas Dene kampung. dene kamu yo toko separo dhewe iki toko separo kuwi Wes sing ape macem-macem karo aku sapa? Kowe anggere ngomong preman Bantul, Rahmat. Ngono itu jegidet. iki maksud juara Ada suara? udah wis udah Lho. Sampai orang ngerti kodane anak apa? udah kalau bebek nuki-nuki Tungkulan Rahmat, preman Bantul. kalau pitik Tung Kidul, demeni bojone Rahmat, preman Bantul. demeni bojone wong Tung Lor, Rahmat, preman Bantul. do minggat perawan Tung Etan, Rahmat, preman Bantul. dikeprui mamake bongkok lara yo Agata. ojo mujo muko wis
jeneng bapak urip nganti tuwa mudhun kowe ora. Yo, arek talapan. Enggak mati. Kiai ndure. Berdoa. Mangan. Aku njaluk mangan. Sing kadang sapa bilase. Mangan. Kudune kowe matur nuwun dijawe mangan karo anak. Wong tuwa, gimana? Ora mau tak platok diatem ya. Gimana ora? Ora kowe ngladeni bapak. Ora iso. Kudune kowe ngladeni karo anak. Bayane mlaku megal-megol. Kaya gajah ae. Ini yang mangane ora enak. Kuasane bapak yo kuwi kok le. Bapak mangane karo terasi tak bakar. Tak kepulunya bebas wase. Ya. Asline ora umum. Ora ana badah. Dah. Bapak ora jangan. Lu dipangan seneng ya, Rasa. Dia tak kenal. Paham. Orang itu yang harus banyak-banyak lah. Ketugaran surat. Mangan ini iki ana sing ditiru. Yo surat kan yang arang tawa. Iya. Ini almarhum surat. Surat almarhum. Aku tak kasih ya. Pokoknya hanya ora enak. Kalau baru kok aja. Yakin. Yakin wae nak doyan. Ora. Bisa ya ora doyan, diweno aku mati. Dadi ngene iki Pak, ngurmati anakmu. Kowe ngurmati preman Bantul kok ora ngajeni belas. Lumangane kok sepo karo banyu nek ora enak. Ya. Iki wajibe ora dipangan menungso. Pangan ombite mati, ya. Lah iki apike wajibe ya. Ayo, nesu karo anam. Romat preman Bantul, Walat piye? Kudune kowe matur nuwun duwe anak gedhe. Kaya ngene iki. Kowe urip itu biar jangan mantan sama bapak. Yen ora lo bapak ora lo kowe. Lah nyatane kowe ora iso menang-menangke anak. Anak jalo apa wae? Nggih? Aku ingat
Cara tak pateni mati sampean. Nopo aku iki kasiksa batin kasiksa roho. Aku meling karo sampean. Oh nek ana wong teko rene, ya. Nek ana wong teko rene goleki aku, omong. Sampeyan pakane preman bandul ngono. Dongo ora. Cengengesan iku, Mbok. Mewek. Kowe iki sentanu yo. Lho, jare iki omahe sentanu. Kula sumar pangeran. Ojo sirak kok tak gebok ndasmu. Panggone jati yo jare iki omahe sentanu. Kalau wis ora jadi undur entek apa. Omahe sentanu to. Kula niki Suparman Galuh. Aja ngapusi. Ora ana kowe Suparman Galuh ora ngene iki kok. Sampeyan bloko apa ora? Aku ajuk kowe. Sampeyan iki sentanu apa ora? Ngaku aja goro sampeyan iki. Aku ora ora. Panas ora ngaku. Aku wis emosi aku ore. Sampeyan disimpen. Hai, simpen piye? Sampeyan kuwi sinten? Kula sentanu. Sampeyan ki takok ngono yo, Mbak yo. Aku. Sampeyan simpen. Sampeyan kuwi sinten? Kula sentanu. Sing muni ngono ki kowe. Iki salah. Kuwi tenan. Tenan to? Aksel aku rene kuwi omak. Iki jenenge sentanu. Iki mana? Apa omak? Ora, omak iki omak. Omak. Omak iki omak. Omak iki omak. Apa tadi? Alah ya. Turu ning ngisor masuk angin ya cilaka ngono kuwi. Kandhane cah nom turu ning dhuwur ben ora masuk angin. Dadak turu ya jigang barang kok. Baik, Pak, baik. Pak. Ana wong moro tak ora mau. Baik. Pak. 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 Gaduh. Belum apa, Pak? Pak. Jadi kebebasan kamu, Pak. Kebebasan kamu. Mereka jenenge sarjana bojone wonge. Kok kabeh jarene kok. Sana iki Dadi sampe dikemruki. Sabar ora omong wae anake.
Nek wis sampean ngomong roman preman bantu dak kasih tumoro. Palajur aku roman bantu memang. Aku cukup merem opo. Aku tak mati kudu mlayu. Jadi tenan, Pak. Pak, Kowe nang buku karo aku. Ojo ngarep-arep aku sing urip. apa nek ndi, Pak? Loh, Pak! Pak! Bapak! Ojo kendhat yo, Pak. Kowe becik aku musuh mbokmu ae. Ojo, Pak, wis ngene, Pak. Pak. Wis aku sing salah, Pak. Aku sing kleru, aku nang ngapura. Wiwit dina iki aku tak leren, aku tak mari, Pak. Uga sampeyan ora sida kendhat, yo, Pak. Tenan, Pak. Wis aku janji, aku sumpah. Aku mbok ana apa wae gelem, Pak. Aku manut sampeyan, Pak. Patos sampeyan ora sida mati. Ya, Pak. Iya, Pak, sumpah, Pak. Kowe tobat tenan. Aku tak tobat, Pak. Kowe cilik kirane Apa? aku mati karo kowe. Aku bayar jalan ini mau mati, Syukur Pak. wae. Ngetus keringet. Banding logo mati kowe. Aku tak tobat, Pak. Iya, Pak. Terima kasih waktu. Leren kamu tidak sembroh. Aku anut, Pak. Dari bapak Iya, Pak. dan kamu dan dari sebelahmu dibilasi. Aku kumu dan berangor kalau pak. Ini boleh dising. Kowe tak pondokno ya Le, Mas. Mondok, Pak. Kowe tak pondokno. Dan kowe lagi tak pondokno. Wis ora ada awak bapak meneh. Aku ngombe gak suket. Ojo, Pak. Wis aku tobat, aku anut sampean. Sampean pondokno aku yo melu, aku manut, Pak. Iya, Pak. Sebenarnya jawab. Wis, Pak. Nafsu Wis cukup semene nggonku tumindak nakal, Pak. Hitung tilangan wong sing kok hitung. Iya, iya, Pak. Kena jari-jarine betul terus ijo rusak pakaian. Iya, Pak. Sesuk dokter aku bilang lo. Iya, Pak. Yo saya, Pak, aku tak atur, Pak. Nek tak sawang sampean kaya dene wong dulu. Oke. Sampean ki sapa? Omahe sampean ngendi? Lan apa wigatine kok nganti temeka ana sak pinggire desa Gresik. Kula niku yang saya bilang itu. Brang kidul. Nggih bantul laladan Kartosuro. Bantul Yogya kono. Wih, aduh banget ya ngono. Patang dina punjul 6 jam. Patang dina punjul 6 jam. wong lama. Mlaku. Iki dipitung dina. Iki sampean teko laladan pati ana pinggir desa Gresik. Gesek. Bener. Niki mau dugi gesek. Ora kleru. Jejak, Pak, wis, Pak. Takok, Pak. Oh, padha raruwe. Nang takok, Pak, pondok kesing ndi ngono, Pak. Sampeyan sinten? Aku romo. Kalebu santri ana ing pondok pesantren Gresik. Oh, ya, Pak, ya. Kula Ki Sentanu Doko Tumenggung.
Yogyakarta. Wis Saking Bantul. Terus wigatine opo kok nganti karoyo-royo arep teko ana ing pondok pesantren? Ajeng mondok anak kula. Mondok anakmu. Nggih. Ndi anak sampeyan? Kuwi. Sopo jenenge? Rahmat Preman Bantul. Lepas, lepas. Ya aja kono preman ya. Lali Pak, keterucut Pak. Bawon kono malah diwelik. Premane ditinggal. Aku hampir kenalan lali ya Pak. Premane kena ngateman ae ya, Mat. Iya ya Pak. Dadi iki jenenge Rahmat anak sampeyan. Kula sentayo iki lho. Nganti jumbo ta. Dadi arep mondokno anak sampeyan Rahmat. Nggih napa angsal Den. Pinten-pinten ditampa. Nek perkara ditampa lan ora aku ora bisa pawangsulan. Kabeh gumantung marang Rama Kiai Samsudin. Yen pancen atur sampeyan Pinten gurune namine Kiai Haji Samsudin. Kiai Haji Samsudin. Iki sing ngesuwi pondok pesantren Gesi. Ya film nek ditampa nggih pripun nek boten pripun. Nggih, saene ketemu karo kiyaine Pak. Nggih. Saat kula kepak. Pancen kaya ngono luwih becik ketemu dhewe kelawan Rama Kiai. Lah dalane pundi? Dalan iki mrene mengko bakal tak monggo, kanthi nang ngadeke kali. Sapa kok Bapak Yai. Aja muni. Ora Pak. Iya Pak. Napa kiyaine biyen kok dirak-liri kali kula? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Terus pundi no? Wong lo salamiku sing lo salam hukume sunah sing mangsule hukume wajib. Wong Islam niku donga dinunga padha ndongaake. Sing kompak nggih Bu. Sing kompak nggih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah warsyukurillah wal nikmatillah. Padha lumpuk ana ing papan kene amarga lagi nganakake Kolki Ageng Ngerang. Nyai Ageng Ngerang. Muga-muga kula kalih panjenengan pikantuk berkah. Amin. Rezekinipun kathah. Amin. Saged kangge nyekolahke anak lan bocah. Amin. Turane kena nggo tuku tegalan sawah. Amin. Kena nggo munggah Mekah Madinah alhamdulillah. Semune alhamdulillah tak dongane rezekine tambah. Amin. Sing ora muni alhamdulillah tak dongane anake. Aku ora omong sing ngomong kowe lho. Ketoprak ngiras pengajian. Oh, golek hiburan uga golek ganjaran. Lah ra ngono to gune. Nggih kiyaine. Ngono. Anakmu salamah karo kasana iki padha melu ngadeg didangu. Nduk, salam Pak Madu. Izin jamukan timbalan sliramu wis dandan ayu. Izin sowan ana masane Rama
tak ndangu mentrik ya. Mentrik. Je, mare dawa kula, Doro. Kok wis dandan ayu. Gaweanmu piye, Dik? Kepareng badhe matur. Sedaya kewajiban sakmenika sampun rampung, Doro. Wis ngresiki sekolah. Sampun isi adasan, resik-resik musala. Sampun. Dewani salat lho. Nggih mesti kemawon mboten. Nggih, mboten supir. Sampun Kyai. Wis Nyai. Salamah lan kowe kasana. Inci jam. Apa sing didhawuhke karo ibumu kudu mbok kawigatekno. Amarga aja nganti kowe wani karo wong tuwa wadon. Sebab Ana tetembungan swarga ning tlapak sikiling wong wadon. Anggone nggembur kowe sangang sasi 10 dina direwangi rekoso. Lair pecethet ana ing alam donya, kowe iki ora kaijenan. Bareng sedulur papat keblat 5 pancer. Apa to sing diarani sedulur papat? Kakang kawah adi-ari-ari getih lan puser iku sedulurmu. Ana uga sedulur sing karumatan lan sing ora karumatan. Sing diarani papat keblat 5 pancer kuwi apa? menapa Rama? Kahanan ning donya keblat ana lor, wetan, kidul lan kulon. Apa to tegese? Ben kowe pono, ben ibumu pono, mentrik ya ben pono. Apa sing dialani papat keblat saka tembung lor? Lor kuwi tembung menterenge utara. Utara kuwi umur mung sementara. Mula kowe anggon murid ning donya umurmu mung sawetara, sing ati-ati tumindak sing apik, aja nganti gawe kapitunaning liyan. Wis tak jago mo. Ana tembung wetan, tembung mentereng timur. Umur mung sementara. Oh, nek wis ngerti umur sementara, aja tumindak adigang adigung lan adiguna. Sapa sira sapa ingsun, amarga menungso urip kuwi ora sampurna. Bacotke kidul. Kidul saka tembung selatan, tegese selatan, slametan. Wong sing gelem slametan utawa sedekah, ngakeh-ngakehi sedekah, bakal slamet donya lan akhirat. Oh, ana tembung kulon. Kulon kuwi barat, bali ning akhirat. Yen to wis bali ana ing akhirat, mengko ditanggung jawabke tumindak pakarti kang ala kang apik ana ing akhirat. Mula nek kowe kepengin slamet donya lan akhirat, sing baku aja seneng jiwit liyan, nek dijiwit krasa lara. Kula badhe budidaya. Tansah hati-hati lan setiti tumindak sak tembung sak lima. Kaya ngono. Lan kula kepengin bekti dhateng tiyang sepuh kula. Kanjeng Rama dalah. Menungso ora iso sampurna amarga duweni nafsu. Nafsu uga dibagi ana papat. Menapa kemawon? Amarah, alwamah, mutmainah lan subiyah. Leripun Nafsu papat iki sing paling apik nafsu mutmainah. leripun Yen to kowe duwe nafsu mutmainah bisa ngalahke nafsu amarah, alwamah lan subiyah. Ngono?
kula menungso ora iso sampurna. Napa Budidaya. Ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nalika semono kowe ra takon sinau babagan agama Islam muruk karo santri-santri anyar kok malah kowe rene karo kanca Naliti dateng sedaya para santri lan patayan. ya Wonten sak pinggiring gesing dumadakan kula ketemu kalih Paulus. ya Ya menika inggih kula kanthi minggah ing pondok pesantren gesing. Menika tiyang saking Bantul. saka Bantul Ngayuk Yogyakarta. Jawa sisih kidul Nggih, masyaallah nek ngono pondok pesantren gesing kene wis kondang ya enggak sampun kawentar dugi laladan kidul. kaya ngono lungguh sing kena ya Akan dawuh Romo Kyai. Tak gawe kantong. Saleh. iki takon mendring apa Mboten. Mboten mendring mboten. kok ngetono kathok Salin niku. Pak sampean niku nggih Pak Mboten gedang guling. sampean takoki kok mangkelan Mboten mangke sampe takoki ya. Nek tegese sampean niku wong nggih duwe jeneng ya sapa kula nggih sing kawak apa sing anyar. lah nek sing ana Derek dadi lah sing kawak urusan. iki jeneng apa-apa Gajah uga sapa kula ya Semanu. Sentano sampean yo duwe omah Ora kaya kiyok. Kelompok duh. tegese sampean iku saking tlatah pundi Wow. Sadaya iki ku Bantul oh ya nggih lah kersanipun ajeng mondhoke anak kula Pak Yai. pundi Iki anak kula. sampean sinten Mas Rorobat Preman Bantul. Lali yo, Pak. Ora pondok-pondokan. Palali, Pak. Ayo kok dikandhak lali. Aku keturucut, Pak. Nyanyine malah wedi. oh gawe preman apa go mlebu biasa gogo Nggih. Kula Romat ya ini. Rahmat Pak Rasen, aku Pak Rasen, Pak. Pak, cewek ayu-ayu. Aja mikir gede-gede yo. Cewek, Pak, cewek. Cewek iki apa? Oh, itu. ngono mau ngomong apa Iki malah kula kurang ajar. Kerasan Pak nyaka sewek-seweke ngoten. iki anakku Lah iku iki tumpakanku Jadi satu. kendaraan bojo bojo sampean. iya Pak Yai, bojone loro, Pak. Ini bojo sampean. Sing kanggo. Pak, Pak. omongan ya kadang kawa ya orang sasi pisan ana kuat Itu
mbok sepuh niku mbok nom. Aku ora poligami. Lah niku awon Iku mentre maune bocah ora duweni wong tuwa, bocah yatim piatu. Tak rumati ning pondok pesantren Gesing kene. Ya wis tak anggap kaya keluarga. Yai, sewu, kula ajeng pondok anak rumah, niku pinter-pinter ditampa mboten. Nek pun ditampa, niku ragate pinter. Alhamdulillah. Inna a'malu biniat-niat panjenengan becik kepengin mondokke anak sampean rahmat. Kula tampi teng pondok pesantren Gesing. Ditampi. Nggih. Matur suwun Pak Kyai, matur suwun Pak Kyai. Dalah kula ditampi, lah terus ragate. ditampa, Pak. Wah, kerasan Pak, kerasan Pak. Kerasan Pak. Sebab apa lek Kuning-kuning Pak, kuning Pak. mundur le, buah mundur. Ora ya Pak. Lah apa? Alah mbok iku lho Pak. Sing kuning apa, Mas? Kene ya Sentanu. Nggih. Mondok ana ing pesantren Gesing kene ora mbayar. Mboten bayar. Ya, Gratis. gratis. Pak. Nah, nek nun sewu Pak ya. Wis mau omong-omong tok ora ono sugatane blas. Ya. Nganti lali aku. Kok banget Tentri. Menteri. Jaminane akeh ora. Mau ana tamu kok ora mbok wenehi sugatan. Kowe iki nek ora wong bagus lho mbok matno terus. Pangapuntenipun nggih Pak Sentanu. Pak, Wah, saking bantu dugi Gesing nitih napa? Nite sandal japet. Tegese laku ya Pak. Sandal buat kula nggih kelapa. Nggih. Trek. Ya. Disukatno saanane. Ngarepe Trek, ben cedhak Trek. Nah, kok malah ngono ta Trek? Aja ngono. Pak, pelayane bokonge sak ekra, Pak. Ora bokok kok sopan. Iku ora bokok. Ya apa, Pak? Cikaan pajak. Monggo. Cocok ngono. Panganan kok iso. Mulai yo ngeleh ning aturan sopan kok iso. Ayo kok iso. Menduan. Bukan, Pak. Wis tau masuk to, Pak. Wis malam dulu. Sampai wis tau mangan apa durung? Tahu. Durung. Durung aja lara kok sampe. Pak, gedang ronggeng. Aku mau piye? Gedang ronggeng. Keliru. Gedang goreng. Nah, gedang goreng. Mana? Aku ale. Betul, Pak. Tamune gregas. Ya ilaha illallah. Piringnya kamu ada sisan. Mateni wong ngene iki. Ngene iki sedina apa
tamu 800 ekor aku. Ngombe, Pak. Jauh kan. Kowe ora duwe cara ngono. Ya, ya kan. Bisa petak kaki. Sekarang dinten lho tetep Alhamdulillah. Itu sih unik. Wong ditelaske. Nah. Iki tase kawet ditelaske nisan iki. Nggih, nah. Sampai belakang saja. Walah. Keren ya, nggih. Napa melih? Niki mau nggih. Leresan. Kuat ya, aku ndak dusen. Dia nyurung adus. Pun wis. Pun telas nggih. Ampun. Ya. Niki anu. Bakso dakok. Aja mbok panane entar kok. Ngono biasa aja mbok tawani. Sambi Yugata jajan. Nggih, iki gandeng kula niki pun ditampa dadi murid. Ya. Terus niki terus carane pripun iki? Ngene, Ahmad. Nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih, kena takon ning ampun sing angel-angel nggih, Nyi. Ah. Kira-kira kowe wis duwe agama apa? Sampun. Wes. Pun. Sing ning kene kabeh iki agamane Islam. Njur agamamu apa? Agamane kula niku dadu, remi, giyu-giyu, cekri, kaprah. Masya Allah. Agama kula sing rolet niku malah rame pengikute. Apa pengikute? Rolet niku. Sing agama kula rolet. Lah. Niki anggere di tengah ngeten dirukung wong biar. Masya Allah, Rahmat. Nggih. Iku ora agama. Mboten agama. Kekareman. Iku kena diarani maksiat. Iku judi main. Ora kena. Lah terus agama niku napa iki? Agama akui ora, agama kuwi rusak. Tegese agama ndandane akhlake manungsa gen ora rusak. Oh, ngaten. Sing ning kene iki agamane agama Islam. Ngoten kula kepengin tuku Islam ya. Iya. Ajeng tumbas Islam iki. Ora dituku. Agama kuwi ora entuk didol. Agama kuwi ora tuku. Agama kuwi keyakinan. Lah terus niki syarate kula mlebu Islam niku pripun? Syarate mlebu Islam kudu nglakoni rukuning Islam. Rukun Islam ana 5. Jidat, rolat, lukat, paksomo, Kale mau jidat rolet. Kok jidat rolet tegese jidat, siji maca syahadat, rolat rolo nindakake salat, lukat telu mbayar zakat, papat nindakake poso ing bulan suci Ramadan, moji munggah kaji lamun kuwasa. Oh, Moji. Oh. Moji rumah sakit delok TV moji. tak poli. Kowe tak baiat lakoni rukuning Islam kang sepisan maca Kula syahadat. tidak saged sih. Ora iso tak warai. Oh, lah terus carane Carane rene. Salaman. kedah salaman ya. Ya. Nggih pripun? Salaman mengko rungokke obahe lambe diterakna ya. Nggih. Ah, diingeti. Bismillah.
Wis malam. La ilaha illallah. Masyaallah. Kon muni bismillah kok malah bismalem to, Mat. Ini maulah nggih kula lem. Bangetan kowe iki. Dadi mboten bis malam iki. Ora, ilatmu pancen ilat tuwak kaku. Kaku ya, Bune. Nggih, Kakku. Kaku. Cobi diambali meneh. Ah, lungae. Bismalam. Jenenge kok malah bismalam. Kiyaine kok malah manut wong pekok. Kiyaine Ya Allah, kula nyuwun pangapunten ya Allah. Dengan kesetrum kula malah. Bismillah. Bismillah. Hirrahman. Bismillahirrahman. Nirrahim. Bismillahirrahim. Ashadu. Asadud. Ora anggoda. Ashadu. Ashadu. Allah. Allah. Ilah. Ilah. Ha illallah. La ilallah. Wa ashadu. Wa asyhadu. Anna. Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Sah dadi wong Islam kowe ora. Ketikane salaman iki. Ora entuk. Ning Islam kuwi nek ora muhrim salaman kuwi ora entuk. Mboten asal ya? Ora entuk najis. Oh, nggih Pak. Ah. Ora bilang apa ya? Lah aku ora mungkin kok. Iya, Dek. Ngene ya, Mat. Nggih, nggih. Guru cukup kowe wis mlebu wis ngrasa agama Islam. Tegese kowe tak tampa ana ing pondok pesantren gesih. Matur nuwun, Yai. Mengko Rangga Rahmat kumpulke karo santriannya. Ya. Ditampa dados santri wonten ing Gesing lajeng langsung. Oh, ngaten. Pak, Kerasan-kerasan dongane Bapak sing tak enteni salemu gawane Pak, ning sampean hati-hati, sampai mulai dhewe, ning omah aja nakal ya, Pak. sedangkan kowe kok malah. Ora Aku tak nuluk truk pasir ya, Le. ngono. Truk pasir tekan Muntilan. Ayo Pak, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ngene Pak pinter ngene kok. Roman diajak dan ketemuan karo santriannya. Salamah ke sana. Ya. Saiki ning Gesing tambah murid. Ya ora ana liya ya mung Kakang Rohmat. Nanging kok lucu ya. Mbokno ya durung ngerti. Tata lan carane ana ing pondok Gesing kene. Ya kabeh mesti menehi pangapura. Ning muga-muga wae krasan. Terus pondok ning Gesing kene tansah rembaka, muridé saya akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ora barang nek pondok kepala saiki rambute grondrok. Grondronge ning bathuk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ini ate. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji kok karo nglirik yo. Nak kira. Sama nak kira Kakang. Sadaqallah.
Alhamdulillah ya Allah, kula sampun kathah ya. Walik jebule. Wah, iya. Rapati nyecok. Santri anyaran latihan maca turutan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Orang guyu ya disawang. Bismillahirrahmanirrahim. Piye ya? Kakang Roman. Yen perkara marai, engko tak pasrahke Mbah Kaji Fauzan. Oh nggih. Kula kelingan nate diwuruki Mbah Kaji Fauzan. Kepiye? Inna a'tainakal kausar. Sing tegese jajan sing paling enak ke pasar. Marahi ngaji kok. Ingat menakal kautan. Jajan sing paling enak ke pasar. Mbah Kaji, ayo kene. Sagel lah. Ya, ada semarai sampean. Rene ora apa-apa. Ya, murid rasa digagas. Dik Salamat, Piye Kakang Roman? sing hati-hati lho, Dik. Yo kene Kakang. Iku jenggote cerodok, Dik. Kuwi sing cilik lho, Dik. Kok iso isih cilik? Kuwi untune urung tukul sing tengah. Murid sempat. Kok warai ya Mbak Kaji? Sampeyan Dik Salamat, Piye Kakang? jaluk pangestu karo Mbah Kaji Fauzan. Mergo piyayine kuwi ora tau katisen. Wiwit saka Mekah Madinah, ora nate kena lara kuwi. Sehat. Sehat walafiat. Kuwi umure wis 180. 180. Iya, Masa Kakang? sing 100 nerusno bae. Mbak Kaji. Pripun, Mbak? Nyun pangestu ya Mbak Kaji. Aku suka ya Mbak Kaji. Sare rame. Ayo, Mbak. Dan kono, Mbak. Pertama Mbak. Wedhusem sapit tak pira, Mbak? Mbak wedhus sapet tak kira Mbak. Inna a'tainakal kautsar. Matur nuwun Mbak Kaji. Kaji yo marai. Monggo sehat terus. Salamat. Kakang Roman. Wis ora apa-apa. Ditungakno piyayine ben seger warasan. Seger warasan. Panjang umur. Panjang umur yo Kakang. Hiburan. Ini lho Dik Salamat. Kepiye Kakang Roman? Iki pancen ora tak niati. Ya, pancen aku ana wigati tuprap marang atiku. Nanti aku merebeki ana ing gunungmu. Ing Taman Kaputren. Wiwit sepisanan aku mondok ana ing Gesing. Aku maune ora iso dadi iso. Gandeng saiki wis sithik-sithik rada iso. Aku tak bloko karo sampeyan yo, Dik. Perkara apa Kakang? Tenane ora selak saka batinku. Apa ora kerasa? Perkara kerasan malah luwih kerasa. Tenane aku seneng karo sampean. Karepe atiku sampean arep tak jak omah-omah, tak pek bojo, Dik. Nek sampean purun nggih monggo, upama ora gelem ya aku rada kuciwa. Ah, Nek ya ora dadi sebab nek sampean ora gelem ya ora jujune kula. oh ngono. Kok purwakanti Kakang. Sampeyan seneng karo aku. Ya, Dik. Tresno karo aku. Aku ngenteni wangsulamu, Dik. Kakang, ora Kakang. Ora. Nggih. Ora. Ora. Ora.
wis ning ngono aku wis ngerti sene-sene atimu. Gandeng aku wis walaka, kowe becik aku ngaji ning mburi wae. Ngapurane ya, Dik. Sito. Kakang Roman. Ya aku wis ngerti wangsulamu ora. Maaf ya, Dik. Sito. Aku wis ngerti sene-sene atimu, Dik. Kowe becik aku ngisi padasan. Kakang. Menapa to, Dik? Arep tinggi. Arep tindake kewajiban Iya, ora usah kesusu, Kakang. Tane aku wis nembung sampean ora gelem wangsulane ora. Lah durung ana bajute to. Terus Tegese ora kuwi, ora nolak. ora nolak. Iya. Tegese Aku gelem, Kakang. sampean gelem. Kula pe bojo. Iya. Tenan? Kakang. Saru. Durung titi wanci. Ning nyatane sampean wis gelem ora apa-apa, Dik. Mengko aku bakal nembung ngarepe bapake. Ya wis jadi sampean bakal nembung ngarsane Kanjeng Rama, Kakang. Tani. Bukune kuwalik ngono kok. Romo Yai kula nyuwun pangapunten. Ya. Kula sampun boten sekuat Yai. Basana. Inji dawuh kula. Mbok urung ninggale mbok piro. Jadi aja mendika kaya ngono. Kula niku isen bojone kiai kok ngono. Mboten. Ora. Nate. Ora tau. Mboten nate. Sicak tok panjenengan nanti diklik-klik. Lho, kula peni sampean niku ampun ngantos sakit. Ono. Nggih. Romat. Kakang, Romat. Kakang Romat. Romat. Ngomong apa sih, Pak? Kakang sampean ngetok. Mat. Nggih. Aku tak takon ya, Mat. Nggih, Yai. Iki nek wayahe sinau ngaji. Terus Yai. Kok malah kowe ning papan kene wong loro karo kasama. Yai, kula jujur menawi kula tresna kalih Salmah Yai. Salama. Tegese tresno karo Salma iki ya. Nggih ajeng kula pundhut semah, kula jauh omah-omah Yai. Arep seneng Salama mbok jak pek bojo. Terus Yai. Lah kowe piye, Mak? Mbok nggih, Rama. Kowe mbok mbiyen. Ada kok bola-bola larang terus sange-sange to. Mbok mbiyen yo ngono kowe. Entong. Ditarik kowe gelem mbok nggih. Aku wis eling. Separi itu ora ngaten to. Dipun Yai ne. Ora apa-apa. Upama aku duwe dagangan iki wis payu. Ngaten. Yen to pancen kowe wong loro padha tresnane wong tuwa ora bakal dadi kepalang. Matur nuwun. Ning ngene ya, Mat. Biyen kekudane Mbah Salama. Kena duwe bojo ning kudune wong lanang kuwi sing kudu munggah Mekah Madinah kudu kaji. Dados kaji. Yai. Monggo anggen kula ngaji teng pondok Gesing dereng tuntas. Terus saranipun dos pundi kula saged munggah kaji wonten Mekah Madinah Yai. Weh rumangsane nek munggah kaji ra gate larang. Terus Yai.
tur kowe durung kono babagan agama Islam. Bapak ki boten gadah ragat ya ini. Niki karo kaji pausan ya ra. Ya. Kalau Mbak Kaji teng pojok. Rahmat. Nek pancen niatmu gembleng kowe aten kowe tresno karo anakku Salamah, aku bakal digidaya. Anggonmu munggah Mekah Madinah, engko aku sing bakal sabiyantu. Kowe mengko ora numpak montor mabur. Lajeng Arep tak tumpakne engon-engonku jin putih. jin putih. Ya, Terus wes pripun carane Bu Kyai? ning kene sawetara. Bismillahirrahmanirrahim. Sir suci raga sejati. Sir suci nyawa sejati. Uriping Allah, uriping jin suci. Jin suci uriping Allah. Aku mbutuhake sabiyanmu jin putih. Kyai, Menapa? lajeng panjenengan ngendika kalih sinten ya? Sing tak omongne mau jin putih. Pundi boten wonten wujudipun. Masya Allah, bener. Kowe durung ngerti. Sing ngerti jamak lumrahe jin putih sing mata atine resik. Tegese wis duwe indra keenam. Pengen ngerti sing jenenge jin putih. Terus ya. Tak pompo kabatenku. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Allahu Akbar. Orang tre. Pengen apa ora? Boten. Yo kowe. Sakit ilem. Iki sing jenenge jin putih. Niku kok udut ya. Iki ora obot. Lan opo? Takoki dhewe. Apa jenenge iki jin? Jotho. Jotho kuwi siung. Goto. Jota. Ini jin putih. Haji Samsudi. Aku njaluk sabiyantumu. Rahmat iki mengko dereke munggah ana ing Mekah Madinah ya. Wiwit saka pondok pesantren Gesing kene, rahmat mengko gendong. Sendika nindakake. Aku kene kowe ning sak njabane kursi kene, ben rahmat numpak. Ah, kowe ngadep. Assalamualaikum. Madaan ora ono. Ono ngendi Romat? Mas. Ki Samsudin unjuk atur